At-targhibu utawi iki nyenengnya fi idadil quwati ing dalem nyiapake kekuatan wa fir ribatilan ing dalem njogo perbatasan, menjaga benteng perbatasan dari musuh-musuh yang menyerang. Wal hirasatilan njogo wahab sil khayli lan nahan jaran fisabilillahi ing dalam dalane Allah, fisabilillahi ing dalam dalane Allah. Wa tajhizil ghazi lan nyiapakene wong kang perang. Saat ini untuk menjaga negara ini diduduki oleh para tentara-tentara TNI, Tentara Nasional Indonesia. An Uqbata diriwayatkan saking Uqbah ibni Amirin kan tadi putrane Amir radhiyallahu anhu qala dawusinten Uqbah bin Amir terus Uqbah bin Amir ngeten Sami tu mirengaken sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa hali utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alal mimbari iku ing atas mimbar yaqulu hali dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa aiddu lan nyiapake yo sira kabeh dan siapkanlah oleh kalian semua lahum krono arai musuh ma ing perkara istatok tunggang mampu sira kabeh min kuwatin saking kekuatan wa minar ribatil khayli lan saking nalaini jarane cak mboten lucul-lucul. Cak tetep teng ngriku siap siaga damel jihad, damel membela negara, damel membela agama. Mirribatil khayli saking nalaini jaran. Surat Al-Anfal ayat 60. Ala iling-iling. Innal quwata sak temene kekuatan ar-ramyu iku manah ala iling-iling innal quwata sak temene kekuatan ar-ramyu iku manah jaman riyen dereng enten tembak dereng enten peluru yang bisa membunuh jarak jauh niku hanya apa? Panah. Lah nek perang sak pendekar-pendekare wong satu lawan tiga, satu lawan empat nek ndamel pedang sik kewalahan. Tapi lah nek ndamel panah musuh teko tuan dereng ngidek dipanahi niku se pemanah-pemanah jitu cara sak niki sniper-sniper niku. Kanjeng Nabi niku luar biasa. Sistem strategi perangnya juga luar biasa. Zaman sak monten dereng wonten tembak, dereng wonten napa brand napa granat. Nek granat niku bom cara sak niki. Ala innal quwata ar-ramyu. Ingat sesungguhnya kekuatan dalam perang itu adalah panah. Saat ini ini rudal. Saat ini ini apa? Rudal. Ala iling-iling innal kuwata satemen kekuatan ar-ramyu iku mana? Rawang rawataki ngelere sapa muslim Imam Muslim wa ghairu lan Imam Muslim. Kados Irak
diserang Amerika niku, Amerika pakai sistem strategi perang Uhud. Pasukan yang berjalan kaki dari bawah dan tempat-tempat pasukan-pasukan Irak niku dilumpuhkan pakai pesawat terbang, pakai rok, pakai jet-jet tempure Irak nih. Sehingga sebelum pasukan yang di bawah itu masuk, tempat-tempat pasukan Irak yang strategis untuk perlindungan sudah dilumpuhkan pakai pesawat tempur. Niku sami kali strategi yang dipakai oleh Rasulullah dalam perang Uhud. Mboten sami, memang mereka meniru sistemnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Yang saya herankan kenapa justru malah orang-orang non muslim yang memakai sistem strategi perangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rudal-rudal sak niki ngoten. Rudal jarak jauh dari satu negara ke negara lain niku saged sak. Wan salin nan diriwayatkan saking Sal bin Sa'din radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ku dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ribatu yaumin utawi njogo sedina fi sabilillah ing dalam dalane Allah khairun iku luwih bagus minat dunya tinimbang saking dunya wa malan perkara alaiha ing atase ad-dunya ya. Menjaga benteng satu hari itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Menjaga benteng sehari itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Karena menjaga benteng niku juga termasuk menjaga agama. Ketika ada musuh, kata Kanjeng Nabi ketika datang Mekah, ketika datang Medina, diserang napa mboten? Kalau dibiarkan, maka umat Islam yang ada di Madinah akan dihabiskan. Ketika umat Islam habis, maka tidak ada agama Islam lagi. Makanya jihad perang di zaman itu, melok perang, niku njogo pemeluk agama yang ada di Madinah. Niku lebih baik daripada dunia dan isinya. Niki kok ngeten juga. Dan juga ngaji. Saat niki niku nek teng Indonesia perang pun mboten enten. Tapi perang ideologi masih ada. Saat niki anak-anak muda dilumpuhkan kecerdasannya pakai game-game niku. Sehingga gak kober maca kitab, gak kober ngapalno, gak kober turu waya ngajingan ngantuk. Nah, niku termasuk strategi ini wong non muslim supaya arek-arek Islam keislamannya tidak maksimal. Artinya keilmuan tentang Islam ini magak. Nek magak gampang dibicu. Gampang dibicu. Makanya nek saat ini bentengnya agama Islam teng Indonesia nggih ngaji. Ada di selain ngaji satu jam niku lebih baik daripada ngaji satu jam itu lebih baik daripada ibadah 1000 tahun. Terus mulang ngaji niku lebih baik daripada dunia dan isinya. Wallahi la ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min umurin na'am. Sampean mulang arek siji manhaj metode hidup Rasulullah SAW niku lebih baik daripada dunia dan isinya. Mulang arek siji. Lah niki sami kali napa? Njogo benteng. Karena fungsinya sama, menjaga agama. Mulang ngaji kali menjaga benteng sama yaitu menjaga agama. Nah, apa hubungannya dengan agama? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kami saya tidak menciptakan manusia kata Allah kecuali agar mereka menyembah saya. Jadi tujuannya mulang ngaji supaya wong-wong tetap nyembah Allah, tujuannya njogo benteng supaya tetap wong Islam selamat saged nyembah Allah sama. Jadi jajak niki nek cara santri iki ngaji sing sregep, belajar sing sregep. Lah setan gak terima. Makanya dirayu-rayu dengan hal-hal sing mboten apik niku. Rawang rawat ini kira ada sebuah ribatu yaumin fi sabilillah khairun minad dunya wa ma alaiha
wa maudhi'u sauti ahadikum utawi panggonane pecute salah si jenis sira kabeh. Yang nek perang go jaran nggih go pecut. Nah, pecute niki ditamal mecut jarane cek playune banter. Cek saged menebas banyak musuh-musuh Islam. Antune ku tau cara sakne Belanda nih. Cara zaman biyen Indonesia. Nek pakai jaran lebih cepet melayune. Nah, tempat yang mendukung adanya perjuangan itu juga sangat dihargai oleh Allah. Dan ngeten nggih, perang saged menang nek wonten jarane. Nggih, lebih mudah untuk menang nggih. Lah jaran iso mlayu nek ana pecute. Panggonane pecute niku lho sudah dimuliakan oleh Allah. Ya. Karena pecute damel mempercepat perjuangan. Sampai centelane pecute tok niku lho ikut kecipratan barokah. Sangat dihargai oleh Allah. Minal jannati wa maudhi'u sauti ahadikum minal jannati saking swarga khairun iku luwih bagus minat dunya tinimbang saking dunya wa malan perkara alaiha kang tetep ing atas dunya. Ngeten nggih, sampe nanti ketika berjuang kan dilebetaken nang swarga nggih. Lah teng swarga niku wonten buroke, wonten kendaraane sampean diparingi pecut. Diparingi napa? Pecut. Lah pecute sampean teng swarga niku luwe bagus, luwe apik daripada donya saya. Makane taline napa niku? Taline buruk. Niku cara didol, dijolo donya mboten cukup. Saking larange. Taline napa? Buruk. Warauhatu yaruhuha al-abdu fi sabilillahi awil ghadwatu khairu minad dunya ma 'alayha. Warauhatu utawi al-marratu al-wahdatu min al-maji'i ba'da az-zawali. Warauhatu utawi berangkat awan, berangkat jihad di waktu siang, ya ruhu kang budalan haeng arroha, haeng dalam arroha, sobal abdu kawulo, fi sabilillah ing dalam dalane Allah. Saman berangkat jihad setelah zuhur, awil gadwatu utawa budal isu-isuan. Khairun iku luwih bagus minat dunya tinimbang saking dunya. Wa malan perkara alaiha kang tetep ing atase dunya. Sampeyan berangkat jihad niku lebih baik daripada dunia dan isinya. Muttafaqun alaih. Utawi gila hadis muttafaqun kudu disepakati alaih ing atase ila hadis. Warawan ing rawati ing Allah Subhanahu wa ta'ala Muhammad wa Tirmidzi lan Tirmidzi. Wa ani bin Abbas lan diriwayatkan saking Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Kala dawu sapa Abdullah bin Abbas sami tu mirengaken sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hal dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya mendengarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ainani utawi meripat loro la tamassu orang jempok huma ing ainani huma ing ainani apa annaru geni neraka. Ada dua mata yang tidak akan disentuh oleh api neraka. Ainun siji meripat. Bakat kang nangis apa ainun? Min khasyatillahi krana wedi Allah. Saking wedi Allah. Ada dua mata yang tidak akan disiksa dengan api neraka, yaitu mata yang menangis karena takut siksa Allah. Wa ainunan meripat batat kang dalu-dalu apa ainun tahrusu halen joko apa ainun fi sabilillah ing dalam dalane Allah.
Yang kedua adalah mata yang tidak tidur di waktu malam untuk menjaga benteng karena Allah. Orang yang berkata kalau anda sobat iman Tirmidzi utawi iki hadis niku hadis hasanun kang hasan gharib dengan gharib. Wan Zaidin dan diriwayatkan saking Zaid ibni Khalidin. Kan dari putranya Khalid radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man utawi sapane wong jahaza iku nyiapake sapa man ghazian ing wong kang perang fi sabilillah ing dalam talane Allah faqad ghaza mongko teman-teman perang sapa man kok wonten tiyang sugih nggih gak kober melok perang. Seumpami wong tuane sakit, gak kober melok perang. Tapi piyambake menyediakan fasilitas perang kanggo wong sing gelem budal. Sinten sing gelem budal niki tak tumbasaken peluru, tembak, nggih. Pedang, panah. Iki sampean budal niki bekale, berase. Niki rotine, niki madune, niki anune, sampean bekal perang. Nah, sing boten nderek perang niku sing biayai tok niku nggih oleh ganjaran kaya sing perang. Tunggal tiyang nek maringi buka ganjarane kaya wong poso. Waman utawi sapa wong khalafa. Ngari sapa man? Khalafa, napa khalafa? Ninggal ghazian ing perang fi ali krono keluargane man bi khairin kelawan bagus faqad waza monggo teman-teman perang sapa man wonten tiyang-tiyang sing boten saged perang mergo jaga keluargane kata Sayyidina sinten niku Sayyidina Ali nate ditinggal kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napa Sayyidina Utsman ya mboten derek mergo dikangen jaga Madinah padahal hatinya ingin ikut perang tetap ansal pahala perang juga muttafaqun oleh utawi kila hadis muttafaqun kudu sepakat oleh yang itu segala hadis warawan yang urat kengkel sebab Muhammad Abu Dawud dan Abu Dawud Tirmidzi dan Muslim dan Salim dan sebab warawan yang urat kengkel sebab Ibnu Majah Ibnu Hibban dan Ibnu Hibban bikhtilafin kelawan perbedaan wonten perbedaan redaksi sidik wa Nabi Hurairah dan diriwayatkan sang Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Abu Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu man utawi sapa ne wong ihtabasa iku nahan sapa man khailan ing jaran farosan iki farosan ing jaran fi sabilillah ing dalam talwani Allah barang siapa dia menahan atau menyiapakan kudanya fisabilillah ing dalam jalan Allah imanan krono arai iman bilai kelawan Allah watastikan lan krono benerakan biwakti kelawan janji Allah dia yakin terhadap janji Allah dia iman kepada Allah fa inna shiba'ahu wariyahu warausahu wabaulahu fi mizani yaumal qiyamah fa inna shiba'ahu mongko sak temene napa shiba'ahu wareke jaran artine makanane jaran wariyahu lan kenyange jaran ngombene warausahu lan kotorane jaran faros wa baulahu lan oyone jaran besok ya pakanane ngombene oyone kotorane jaran ini dibentuk no pahala kali Allah terus ditumpuk no nangguk timbangan amal sing baik digembul no paha pahala masya Allah berarti sampean seumpama tumpas bensin ya tamal ngaji, tamal sholawatan, tamal nggih dibentuk no pahala. Nggih. Dibentuk no apa? Pahala. Fi mizani ing dalam timbangane man.
yaumal kiamat ing dalam dino kiamat. Yakni ngersakno sapa Kanjeng Nabi Muhammad SAW hasanatin ing pira-pira kebagusan. Saman makani jaran niku nggih butuh duit, butuh ngarit nggih. Niku nggih pegel nggih soro niku nggih pahala. Saman njupukno banyu nimpo damel jarane cek saged berjuang niku nggih pahala. Saman nambal nobane sepeda motor, damel ngaji, damel sekolah niku nggih pahala. Kama kadene perkara warata kang tumeka apa mak fi ba'dir riwayat ing dalem sebagian perkara riwayat sebagaimana yang telah datang sebagian riwayat rawang riwayat ke Ibnu Sabal Bukhari Muhammad Ahmad Ahmad wa Nasa'i wal Imam Nasa'i wallahu alam bissawab. Ini nasrul muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.